tangan untuk penyerahan wayang dari Bapak Haji Agus Basri daripada Jalan Kiai Haji Anom Suroto yang akan mempersembahkan sebuah sajian lakon Anoman Obo. Hadir Pak Anies Rashid Baswedan yang sungguh luar biasa. Jih, matur nuwun sangat. Matur nuwun Pak Anies. Matur nuwun. Matur nuwun Bapak. Matur nuwun Bapak Anies. Nggih. Matur nuwun Pak Anies. Nggih. Bapak kawaran bunga nggih Mas Dalija. Nggih. Kinurmatan serta ketaraman Jai Pak Anies kaliyan Pak. Semuanmu itu saja menutupi apa kan gaji keluputanmu ya? Bantuan apa bodoh ya mas? Wah itu minta saya jangan rasa Prabu sih gaji kelom. Waduh kan mas, bantuan merasa pengen perut, merasa nangis. Bantuan nangis bantuan rumah pulang yang menginginnya ke itu ya mas. Ijit. Ini kalau kejadian lo ini kebi ya? Nangin pulau gambar bisa bantuan itu minta saya jangan mas. Bantuan lagi pake sih do pakso. Dorewipa
Ini ngeliat dia enak. Ini naik kocok dan dong. Apanya yo? Ini jenengan ya. Suara ini. Jadi cerita itu pun Mas Alisa. Kurang semangat ya lo pengarani. Oh, lo Mas. Jadi malah sih kamu tau nabui lo kurang semangat. Aku atua-atua aja sih Mas. Nah, oke. Aku jeglang sisan merotoli sih Mas. Mas Anggit terus ngono keplak ini. Ini kok itu bentar. Eh, sama di kakak aja. Oke, Anggit. Iya, Mas Andir kan Mas Dedin. Wah, barangnya harus guna penerus. Oh lah. Guna penerus, karena ini dasarnya risik. Jam telu awan nih, Zanda. Tahu, Bu, sambil. Oh ya. Hari Kamis ya beli es
Bapak Anies. Nggih. Mugi sukses. Enggak lali seperti siapa. Kaos. Nggih. Enggak lali bersih. Manganam yang Manganam yang terus lali jalani terus mulai sing ra ndelok wayang nggih muga tambah anake Bana sudan aling-aling lagi kula lu seneng nek ningali janji. Oh, jreng mantap. Mantap tenan jreng. Ya. Nah. Udah ngomong. Banget. Apa yang mau? Natian berapa apa sih? Jreng. Oh, jreng. Lah, aduh. Kok sing kompak tenan? Monggo para kadan sing kopas dengo ingkang kinurmatan. Kanthi anda pasori mana? Monggo. Kula aturi jenggleng. Panjenengan ngendi kok magreng? Rasane. Nang loro kuwi lho. Ora. Monggo katon jenggleng ana. Nggih. Sambutan Thank you.
Ijin. Ijin. Wah, dua pasang bareng joget caping gunung bisa karo dhuwur. Niki stereo nih. Nggih. Niki stereo. Stereo loro blonyo. Nggih. Nika loro blonyo Mas Adi joget kali krompyong. Nggih. Niki sampun katur. Yo, Budi, Mas Alisa, caping gunung. Nggih. Wonten awala mereka wonten ingin nesaken pepiling anu biyung sange pepiling nggih wonten nesaken pepiling sami margang gunung kidul nggih nggih dipun aturaken dipun bawani nggih dipun bawani monggo nuwun sewu menika nggih wonten pamrih mangke oh monggo diwasune saged nggih monggo menika saking Fajar Group ya Pak Haji Saidi persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan. Iya. Nggih. Persaken menapa? Oke. Am tunggal iki. Eh, kok kali tenda. Kuwi sampeyan ngomong kali iki repoke kok ana bae. Aku masuk teh, kok. Eh. Mayune. Aku iki buat ora pake apa. Napa Mas Ali jangan sakit napa? Menika mboten anu. Mboten kersane lagon. Pangkur jengkling kono sampun. Oh, sampun. Nggih, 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 nggih. Pangkur jengkling sampun Pak Saidi. Nggih, nggih, nggih. Menika kula anu adik-adik. Nah, monggo sik. Nggih. Di anu rata nggih. Ya, 10-10. Kula suwun nek ingkang bawa urut saking pangkeng lepas menika mau pangkeng bundung oh nggih dadang gula pepeling saking Mbak Rizki nglereh nggih Mbak Rizki monggo iya Mbak diatur iki wasit ya Bu Sapa lho ibu sing matur
Wangsul urutane pemilih, Pak Rizki. Oh, iya. Pak. Iya, Pak. Yen pancine budayane ya kok cekel agamane aja dilalekke gitu Mas Dalijo. Nggih leres. Nggih. Kalian agama menika kudu nyawiji. Mulane tembung Arab digarap, Jawa digawa. Leres. Nggih. Agama agemaning aji. Nggih. Nggih. Sampun ngatur menika piling, monggo wonten penyuwunan apa Mas Dalijo? Sawetawis dereng. Dereng wonten? Oh nggih. Sakit mulai wonten pamundhut. Anu nyuwun Mbak Fahmi ya jumeneng sik, Mbak Fahmi monggo mriki Mbak Fahmi jumeneng. Ya cocok. Monggo. Yo. Mas Dalijo. Iya. Ning kula nyuwun mudune lintang lan rembulan.
Dik Yati, aku iki sopane bojomu sing wis ora ana. Ora kok ngono to, Kang Mas? Yen ngono kowe wis nampa welingku ya. Yen si Fahmi mengko kudu dirabeke karo Dalijo. Ngono. Ya? Iya. Nah, aku ya mesake karo kowe. Mesake. Aku sing dhuwur iki semua le. Sopo ya? Ora, aku deloke kowe ijen ngono kuwi, kowe arep tak jodhoke ya ne. Nang sopo ya? Karo anu. Keswan. Apa dicrayu yo wedok. Kowe muni kaya ngono aku njur kelingan. Piye? Anu tak jukane. Nggih. Nak linggo. Pinwon. Aku pasti telepon Pak Jemul le. Nah, apa iki? Ditelepon kan aku di WA kok. Lho kok WA terus. Nggih. Terus telepon lho. Lah tak takokke to. Lho. Kuwi nang ngendi, Pak? Lho, aku nang omah. Kok terus tak parani lah nang kuburan Mak Bayu. Tenan kuwi. Bojoku tak parani nang kuburan lho. Lah kok wis lungguh nang nggon kijing. Aku subuh kuwi tenan kuwi. Lah aku ora kersakan lho, Pak. Sampeyan ki bar telepon aku WA aku. Lah kok sampeyan kok terus ketemu ning kijing to, Pak? Aku karo nangis. Lah yeah. Wangsulan niku Pak Demo nak bayi. Nggih. Yeah. Walah. Bu, aku ki ning jero ki ora ono sinyal. Jadi aku metu linggo iki. Wah, golek sinyal iki Mas Ali Jawa. Nggih. Nanti kok golek sinyal iki ra yo. Nggih. Iki wonten sing sange sambel kemangi Mas Dalijo. Menika saking wayang mania community ingkang sami mirsani. Nggih. Prawuh kepriki? Nggih. Menika sambel kemangi. Sambel kemangi. Monggo diatur kesik. Monggo. Iya. Monggo. Iya, Pak. Iya. Thank you.
Dalija pun diaturakan sambil kemangi piring bakso pamiatin saking Ponorogo. Saking Ponorogo, ye. Mas Dalija mang kita harus sampai jadi garo-garo ya Mas Dalija. Kau ingin jatuh ke